aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling dek iku budaya tak kira ki maradi lanjut pokoro cah tukaran mau Sopo sing tukaran? tamat nono geger cah gelut ra umum kok Iku mang iku kepruk kedua. keprok kedua piye kuwi ku Lah perange kurang puas tuh perang neh ning isor. lah iya wong tanggapno ketoprak ramene ngene ndelok gratis kok do dienggo tukaran Mau ora gelem nabohi serampak. kowe meneng ae ra gelem melu ndamekno Lah aku turu kok. lah wong kowe ku turu ae ku apa marai nek ra mangan turu engko bar turu tangi turu mangan Lah mbok mikir awakmu iki wis kelemon nek mangan iki mbok dikurangi ben tansaya lemu Wis tak longi yo. Sak piring tak jupuki sak sendok ora tau terus tak pangan bareng. lah iya malah urung paham Lah jare kon ngelongi dak wis tak longi ya. wis ngerti Pak nek kowe iki mangan sak piring mbok longi saya mbok kurangi iki aku wis ngerti Lah iya. ning sing tak karepno ora kuwi Lah terus sing tak omongno tak kon ngurangi sing maune kowe sedina mangan 4 piring nek iso kurangi kok 2 piring wis wis maune 4 piring karek dadi 2 piring. lah kok ijeh lemu awakmu Lah terae sing loro tak dadekno cok. alah iki ya padha wae kok iso Lah lemulah sing penting sehat. sing penting seger kuwarasan Lah ning kene iki ya ora kurang-kurang padha karo Gemah Ripah Loh Jinawe. iya Murah Pak santang, murah pangan. Jajan urung tek teko neh, Lebokno. mangan urung tek teko neh ajange ngantek urung tak isaye wis digawa bomah neh. lengkeki daharan ya ngono Iya, diwenehi maem karo mie terus karo iwak iwak sapi, sapi, terus ana jangane ana sayure mau sayur santen kacang. neng aku mbok kon ngombe jangan santen aku rada ora gelem aku Lho nyopo? aku mangawan mau mlebu ning daleme Pak Taman roh sing tukang adang tukang masak jebule lemer santen nganggo kathok Pak Lambemu. oh tenan tak kandhani kowe Wong Butaman wae wis tuku saringan santen barang ning wis dikompliti kok. nek saringan ancen ana mau Lah terus ning lemeres lho nganggo kathok bangeten kok berarti saringan terus ditumpangi kathok ngono. ora Lah apa? ya sing meres santen kuwi lho nganggo kathok lah nek ora nganggo kathok mbok kon uda Santene ra iso entek ya kesedot traktor. iya maksudnya nek merese ya nganggo sarangan sing meres iku nganggo kathok Berarti kan nginceng. ora kok nginceng aku ora sengaja mau mlebu ning daleme anu Aku sing tak Pak Taman sing tak senengi sore mau. sing mbok senengi apa Sambel. sing ditulisi mang le arep disawer sambel Perkara request sambel emang sing gek sambel emang sapa? Iku Bu. lah sambele gini Wah sine ra umum kok. wong edan Wandani gak saya mosok sambele kasinen leh Pak tak gawa sak toples kemburi ning ngono lho tak pangan tak nggo gawe sego goreng tak pangan neh. wah iku ketara iku Nyambung. sing nyambel mesti jaluk kawin neh mesti tenan Pak Kok ono? ra percaya jarine wong-wong biyen nek wong wedok Ya. masak sok-sok nyambel kasinen Asinan. iku pertandane wong wedok iku seneng lanangan jaluk kawin Yo ora ono ah. tenan Sing ngomong sapa? ra percaya kowe takono lho anu Mas Taman Aku mang wis takok sing nyambel kok. sing nyambel sapa Darse. ya iku darse iku berarti Apa wong konene sing sitak mang ya sapa Mbak Bumi. Wis dikeki uyah ditambah dian wis dadi wasine. lha iku berarti darse iku anu njaluk kawin iku Yo ora ono wong
Jenenge nek masak kasinen nyambel apa ae kasinen iku ora ana sing nyambel iku njaluk kawin iku gak. Iya, Pak. Iku ya berarti kakean uyah ya, Dik. Iku lho. Lho, nek kakek nuyah ki ya wis jelas mergo kasinen. Lah iya, Ning pralampintane iki ngono. kok ana. Iya, jarene ngono. Jarene angger masak Kasinen wong wedok iku seneng wong lanang neh biasane nek endi bojo. ana neh Apa? nek gawe wedang kelegen Iku pertandane apa? kakean gula. Oh, alah. Ya wis suwe nek kelegen kakean gula. Lah iya, Ning maksude perlambange gak ono. kok gak ana wujune wong kelegen apa gawe wedang kelegen iku kan. Tapi aku mah ngombe wedang rada ragu-ragu aku. Lah nek ragu-ragu kene wong Lah wedange aku ngombe mau jute ya seger. enak, aku percaya enak sing tak delok pisanan mang lebar digodhog. Terus aku kan njaluk wedang jahe. Iya. Walah oleh ngudek wedang iku malah nganggo BH. Oleh ngudek wedang nganggo BH wong. Mosok le, Pak? Aku roh dhewe kok. Aku nek gak roh dhewe ngono ora nganu. Ya Allah, lek ngudek ki nganggo BH. Nganggo BH. Walah aku mbayangno iku BH-ne nek wis diumbah ora apa-apa cah. Lah terus Resik. Ya Lah kene nek urung diumbah, ya ora bar masalah. dienggo terus dienggo ngudek. Lah nek bar tipake cahayu prawan ra masalah. Lah nek tipake wong tuwa-tuwa. Ya ora ana hubungane lho. Lah ambune dak yo apak ngono, Pak iki. Lah sing kandha sapa wedange jute ya seger mbok ombe. Lho lek ngudek nganggo BH. Lah ora nganggo BH nek panas banyu panas nek ora BH susune terus nyemplung gelas. Gak malah melocot pentile. Aku lagi nyadar. Napa? Iki sithik akeh cetane kowe bales omonganku perkara meresanten. Lha ngono wong meres antene nganggo kathok kowe ora roh-roh. Lah saiki nek ora katokan apa ya ora bahaya. Lah padha ae wong ngudek wedang nek ora behanan malah mlonyot. Wong kok iso. Lakone jan luar biasa Iki lakone apa ta iki? Mbah tintin ngulaan mbah apa men. Ono lakon ketoprak tintin ngulaan. Lah rohku ya tin ngulaan. Pokoke lakone Cak apik. Ronggo. Jalukane sing kagungan kersa. Iya Pak Taman. Pak Tamu biasa. matur nuwun. Pak Taman nih Pak Pak Tamu. Taman. Pak Taman Mm-mm. acarane wis kasembadan. Iki lakone menceritakan kehidupan tenan lho. Wah, jos tenan. Iya, ana sing apa wong desa. Wong desa sing keloro-loro uripe ning kut kedadeane piye urung ngerti engko nek diceritakno kan terus do mulih. Wah, ngono ya. Iya, perebutan kekuasaan. Terus perebutan percintaan. Iku berarti ning desa iku akeh. Wah, jan luar biasa ya pancen Mula. cerita ketoprak iki ya padha karo gambarane wong urip ning alam donya. Iya. Sing apik digawe, sing elek ditinggalne. Lah ngono. Wah, ya mesti dongakno Pak kanggo dulur lanang Mas Taman, Mas Taman. Oh, tamu terus. Ya pasti Mas Taman iki tamune Duwe tamu. akeh. Akeh piye wis do mulai. Kare dokter-dokter tok. Dokter apa kursi iku? Iya Bu, iki sing setia dongakno sing delok iki lho. Nah. Wong sak glombok iki tak dongak-dongakno muga-muga akeh rezekine. Amin. Insyaallah sampean nek gelem melu melekan karo kajate panjenengane Pak Taman ngantek rampung ketoprak selesai, insyaallah sampean tidak terduga sesuk ana apa. Ana apa Pak kira-kira? Ana karipan wong berjamaah. Dan Lah, wis piye? suwe nek do karipan kok. Iki padha karo ngalap berkah bareng-bareng kajate panjenengane Pak Taman. Katitik apa le? Katitik apa Pak? Etan kulon lor kidul iki udan kabeh ning kasunyatane kletek kene ora udan mergo ngijabahi kajate Pak Taman. Wah iya. Lho sing ndek awan lakone Joko Tani sumrambah karo panjenengane dulur-dulur kletek kene kasunyatane gemah ripah lojinawe mangan ora kurang. Wah hebat. Apa-apa wis dicepaki panjenengane insyaallah badi berkah barokahe ana unen-unenmu ndek awan mbok kandakno unen-unene ora lokak ning malah saya kebak. Amin. Ora rubuh ning malah saya gupuh. Amin. Kajate panjenengane lir ing sambikala pikantuk nugraning Gusti sing disunatke ya insyaallah nek lanang dadi bocah kang soleh nek wedok dadi bocah kang soleha. Amin ya rabbal alamin.
Salatullah salamullah solawati ala toha rasulillah rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Soli wa solinda iman alamada Soli wa solinda iman alamada Wal ali wal aza iman khotoho aza Jeleng pujian iki lali aku Lho aja lali solawat iki akeh lho Pak biasane solawat iki ana sing ning barang kae. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah iki lho sing tak klirokke. kok iso Saiki pujiane wis ngandhake. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Lah saiki lho sing taji apa? Sing nyekar ning kuburan iku ora kecelik. Tan mongko akake wong nyekar iki biasane sing apik dinane malam Kemis malam Jumat. terus Lah nek pujiane wis kandha kaya ngono, sing nyekar apa ora kecelik wong ahli kubur mulih ning omah. lah ki gak ora tutuke kok Tutuke piye? saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah Iya. reng disekar kuburan ahli kubur balik ning kuburan Lho, nah ya iku lho umpama dipikir lah ya aneh to. Ahli kubur wis mulih ning omah sing nyekar ya kecelik. maksudnya ku ngene lho maksudnya ki perlambangane jarene wong-wong mbah yai sing pininter kuwi malam sing penuh kerahmatan malam sing penuh kenikmatan malam sing penuh kanugrahan iki malam Jumat syukur-syukur ana sing nuwun sewu sing ditimbali pas dina Jemuah legi karo paing iku wah luar biasa nikmate. Ngono to. Cara gampangane 1000 sak juta dikarekno 100. Oh, dadi ana pindah-pilahe dhewe. Oh gak terus kowe nyekar Kemis malam Jemuah ahli kubure mulih tombok kon balik kowe urung tak sekar kok mulih ngono. Iya iya. Aku wis tau nglalami iku. Tahu kowe nyekar. Mbam kan mati. Iya. Mbam mati kan. Mbahku mati kan kenapa? Sambar bledek. Bledek dikandani tak kon nyamber Selasa malah nyamber Kemis. Mosok sambil bledek, Pak? Sambar bledek ngidoni langsung kemplong-plong. Iku tenan Iya. barang wis wayah bancaan 7 dinane. Iku kan biasanya dicepaki wedang kopi. Ana wedang kopi. Terus sego, ana iwak, senengane simbah ndek nalika urip kan blutru. Heeh. Blutru karo ati jeroan. Mbok cepaki kabeh. Iso cepaki maratuaku. Mbam sing wedok. Bareng wis dicepaki kabeh. Lah jarene tak ngene. Engko aja mbok pangan, Cung. Iku engko mbam mulih mangan sego, mak ngombe wedang. Bareng wonge lunga tak pangan, tak ombe wedange. Lah udah. Alhamdulillah, Pak. Kowe wis mulih wis mangan wedang aku guyu kwekelen. Lha sing ngombe aku sing mangan rempelone aku. Wong edan niku. Iku ya ora entuk kok iso. Lah wong terae wong jenenge ngene lho, aja salah kaprah, marai ya salah kaprah dienggo wong lumrah dadine benah. Ngono ya. Tegese iki rura basa iki apa-apa sing salah, tapi nek digawe lumrah iki iso genah. Contone Apa? ngulek sambel. Wis sambel wis diulek, apa wis dadi sambel kok diulek. Godhok wedang wis dadi wedang kok digodhok. Wah, iki iya, jenenge iya. salah kaprah. Sing luwih nemen nenek malah. Apa? Nek mbok pikir, Pak. Apa? Sego wis mateng kok digoreng. Nah, iki bento. Sego goreng. Sing bentone sing goreng sego. Lah kok sing goreng sego? Dari nek kowe mergawe mbongko pel ameh golek sego sak puluhan kok ngangelan. Lho wis entuk sego kok malah didol. Ini ora wong bento. Wis ya. Lah ya bener sampean. Tembung salah kaprah gandeng digawe wong akeh dadi lumrah. Ya ora apa-apa. Nah. Ning perlu disolawati ben pangajabe apa? Iya. Adikku sing disunat ben dadi bocah sing soleh, nek wedok ya solehah. Solehah, amin. Ben iso mikul dur mendem jero derajate wong tuwa ra ketang sithik ben entuk barokah. Amin, disolawati. amin. Ben Salatullah solawat sing kepenak. sing penak.
Sholatullah salamullah ala toha rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Iki kena mbokku dina iki dinane apa iki dina malam Senin Malam Senin dina Senin lunga Seragen ana unen-unen aja padha klalen dina Senin lunga ning Seragen ana unen-unen aja nganti kelalen. Wah iya ya anjen selawat ki akeh ana sing ngene kae barang Piye? Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin hin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi. Oh iya iku Iso pujian iku. Alah angger sore sing pujian sapa nek ning masjid asam. Allahumma Sholli wa sholli ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bismillahi sholatan daimatan idawahimul gilahi kemes legi. ay diapakno Lho kok diapakno? lah kok ora kemis lagi nganggo Ngono kok jare iso iki lho. lah iku mbok nggo apa Lho parian to, Pak. ngomong ngacong-cong ya aku ya ora roh kok meni kemis legi Lah wong pujian ngono kok ora iso. Sing padha karo Ndawan tak kandakno. Ya. Ngarepane inggurine ya I Purwakanti. oke Kemes legi ayo padha penting iya penting I ngaji nyangking atas isine popok bayi atoh. lho padha Ana wong ngaji kok isine popok bayi. lah sing penting padha ine Lah padha ine mosok ngaji nek nganggo popok bayi ndak enek no. lah kudune Isine kitab suci. tase rak kembar saking gugupe sing disaut iku tas sing ana popok bayi Alah jujune kok lilatem lunyung. lunyu wong bar kemuoli jek separo name mbok nggo Ora buta mesin kok iso. iya Ya sing bener ya kitab suci. kitab suci oke Baleni. ya Kemes legi ayo padha ngaji nyangking atas isine kitab suci budal ngaji pantese ning nggone Mbah Yai besok yen gede. iso dadi polisi Amin. amin Dina Jumat nah iya yo neh ta Pak. ah Malah kaya wong penaken ndak mikir kok Dina Jumat ayo salat jamaah bareng-bareng salate karo wong berah nganggo sarung Nganggo. kalungane sadadah bareng ruko makrata katoke bengkah atuh kleru neh iki kemepeten kok iso katoke bengkah iki piye lah sing bener ya ora ngono salah sing bener iso kanggo kene untuk barokah nah ngono kok katoke barokah iku toko bangunan wiwitane ayo maca bismillah pungkasane ngucapno alhamdulillah mumpung ceh urip ayo sregep ngibadah besok yen mati ben dadi husnul khatimah amin Amin. ini spesial kanggo
Pak Taman, sekeluarga. Muga-muga keluargane diberkahi selalu. Alhamdulillah. Muga-muga rezekine lancar bar duwe gawe slamet ora ana alangan Amin, apa-apa. amin. Bendang balik ning bangku sekolah Iki anu Sariman ning ndi? Dek mang ketoke misah wong tukaran. Lho, wani piye Dekne? Gayane kok misah wong tukaran. Lho ya, cek Lho, aneh-aneh ya, tenan. ya. Man, Aku nelongso. Wih, ora ngono kawan nelongso bengi kok ya nelongso. Iki malah nemen. trai raine kaya wong rai ngemis kok. Wong wajahme wis melaske kok malah sedih terus lho. Pikir gua aku iki pikir. Ora buta mikir bojo kowe kemeng mbok kon mikir kowe. Wong kowe ngayal-ngayal. Maksudnya ki rasakno gawakku ki rasakno. Sego iku jenak ya kok mbok kon ngrasakno kowe iku lah apa. Wah angel omongan karo kowe iki. Lha nek angel iki Maksudmu ki piye? karepmu Karepmu piye? Karepe piye karepe? Aku ki wis melu Wayu Manggala pirang dina. Ya wis Lah nek kowe kuwi. melu Wanggala Meh rong wis sasinan punjul. wis hampir 2 bulan. Pakaianmu do apik-apik aku anjing rupane ra gadeg. Iya. Apa peh aku wong mocok lah iya ya. Ya ora ngono men wong trae lagi rencana iki wis enek tenang ae aja kuwatir. Sono tenan. Nenek kain iki engko nggo njaitno kowe. Kowe njaluk seragam sing piye? Ya kaya kowe sing apik ngono lho sing kembar mosok klambiku ngene dhewe kowe Iki apik-apik. mang tapi bos iku tuku kain putih polos. Ku apik. Putih. Iya, Kowe gelem? 2 meter 80 jarene sing separo kok lho tak ana sing suwek-suwek nggo tali jare ngono. Lho, tak kaya pocong iki. Ya, iku lho dek apa kelir sing ra kanggo ame dijaitno kowe. Lho, aku pokoknya nganggo pakaian kaya kelir iku. Iya. Dipakaian alas Yo ngono. alas nek wayahne iki terus nganggo pakaian omah. Kelakuan kok elek ngono. Mbok aja disia-sia. Aja ngono to, Gak. Pak, aja disia-sia. Aku ngene dhisik lah yo ketua yo kendor kok. Ketua ora payu mlitemro. Maksudnya aku diajeni, aku ajeni kok, Dor. Wis pe wani pira 850. Aku 870. Wis anu 650. Lho iki piye lho? 750. Alah gawa-gawa wong paling beler kok. Maksudnya ngajeni kok terus aku mbok regani kok. Lah Jare jare kan ngajeni. Wae mau dihargai kok ngono kok. Lah wis tak regani tak hargai. Lah aku ki menungso kok padano timun kok piye. Lah kowe kok timun ana sing nguntal. Alhamdulillah Pak Taman. Dikek apa kowe muni alhamdulillah. Nyuruh dikek apa-apa. Lah iya tek muni alhamdulillah. Buka iku terus sing apik wong nek wong Islam nek wong Jawa kan kula nuwun. Aku wis matur karo Pak Taman kok. Matur apa? Lah jagongan mau sesore karo aku kok. Sing dirembuk men apa men jane kok suwibu men. Ya brambang bawang lombok. Berapa bawa Wis didirbuki masalah ketoprak. Oh, masalah- Alhamdulillah iku mau ngantek awan bengi diparingi terang karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya iya ning nuwun sewu Pak Taman niki wau lakone jenengan sing jenengan suwun dereng pelaksanaan Apa iku? patine Sariman. Lambemu iku. Ora ana Pak Taman njaluk ngono. Aja ngono to. Saya Menyek Ono lakon kok patine Terus aku Sariman. lagi ngene mbok kon mati iku lho. Elek-elek ngene iki yo. seku mati ogak Kancane kok ogak mati wonge Mas. Wah aku wae. Mati rekasane karek mulyane. amin, amin. Oh, Lho lho amin. aja mbok pikir elek. Kepenak urung lagi melu sedih lek mbok kon mati. Ora apa-apa Ndor nek kowe ketoke aku melu wayah manggolo kowe curate anu ikhlas. Kowe iki ngomongi ya Ndor. Kenapa? Aku melu wayah nggo panggolo kok ndek kaya era lilo. Aku kok kon mati saiki sok ben ra apa-apa. Ndor. Ikhlas. Ning aku titip paling karo kowe. Man man. Nek aku tepeling, Pak. Peling. Rene ketok Aku pokon mati ikhlas tapi tak Allah Weling Subhanahu wa taala. Macane. Pemain ngene Pak Taman kok aku. Iya iya man. Mbok penyet ah. Aku pokon mati gak masalah Ndor. Welingmu piye, Weling Mas? piye? Aku nek aku wis genep mati kok 3 dina. Iya, man. Wis ora usah mbok pikir, wis terasa mbok anu. Tetep wong jengene kanca, jengene dulur mesti tak bancaki, tak telponi, tak beleh-belehno. Wis ora usah repot-repot arep mbok belehno apa aku. Barang dingah wong jarene belek sembelihan iki padha karo tumpakane wong akhirat. Ngono. Ya tak belehno kirik malaikate Cakemem. wedi. Dong mati kok belehno kirik iki lho. Malaikat Apa? Mati kok belano kire. Omonganmu ki lho. Kene jenenge wong mati ki nek mbelah ya aja kire. Nah, Nah, apa? paling tidak ya nyambik slira. lambe Iya malah padha ae. Wedene wedhus. Oh, wedhus ya. Gak rugi rupam ngene kok mbok kon belehno wedhus. Lah aku ki ya nyawa kok. Ya nyawa wis ngene tak godhokno gurem 1000. Lambemu iku. Kok nek 7 dina. Nek 7 dina, Dino Mang. 7 dina ni. Engko tak pitung dinane tak tekano pengajian. Wis ora sampe tekan pengajian. Kiai sing paling larang. Ora lah. Iya, iya, Akan iya. ragat setelno siji wae. Ya ngono. Irit. Iku nek sing pitung dina. Aku nek wis 100 dinane wis ora sami neko-neko. Lah terus Kowe ndang nusul. aku sing bingung iku apa? Apa?
Alamate ora jelas. Wes kok tak WA ngomong malaikat. Kowe wis rono sik. Aja ngrembug mati. Kene King Baku malam ini Pak Taman bahagia. Acarane sukses lancar. Ora ono alangan sawiji apa. Alhamdulillah. Didongakno Pak Taman sak keluarga sak bubare nimbali Wahyu Manggala pinaringan Bagas Waras slamet Amin. luput saka bebaya kalis ing sambe kala didono saka bala ing donya. Amin Allahumma amin. Man. Ya rabbal alamin. Man, Ada apa sih? aku tau tumuk dagelan nek ndonganin ridel niki sesuk wis gak enek. Cangkemmu niku. Wong edan. Dungane apik lho. Jajal dungano sing apik. Iya man. Dongakno slamet Basa Arab, basa Arab. dunia wel selamat dunia wel akhirat. Iku lho. Kok akhirat tok? Maksudnya dongane iki lho, dongane piye? Dongane slamet. Basa Arab. Dunia selamat dunia wel akhiratul kasana wa kina ada benar. Wis seneng kamu kok. Sing bagus seneng. Seneng-seneng. Iki jam 2 muncul lakone Iya, betul. Man. Oke. Ayo diatur hiburan Mas. Monggo. Mas Rogen Diaturi. Siap Iki Gus nembang, Rizky siap. nembang sing enak. sing penak dimakno Anu streaming. Pak Taman tesih nenggani napa mboten mbok bilih badhe mundhut lagu monggo. Monggo, Pak Taman. Para tamu. Nggih. Pak Taman, Bu Taman. Pak Taman, Bu Taman ngersake lagu napa, Bu? Ngene-ngene sore mau kan wis dangdutan. Eh. Iki kayak campur sarinan. Langsung ae campur sari sing Campur nyemek. nyemek. Apa kowe arep nyanyi, Man? Alah, cangkemku wis pales kok. Loh, ora nek menawa kowe wong dulur-dulur kene kan urung ngerti suara emas Mas Sariman. Apa iya. meneh? Sariman kok nyanyi ya? Siap? Iya, Kowe Man. nek suaraku seliring tanggung jawab. Duh, yo ora ngono, Man. Ki apa kok ngah? Ning suaramu apik. Arep kok isi ta karo panja. Ora apa-apa jajalan-jajalan. Ngono nek kelunting panja. Gak apa-apa, Man. Nek gogong dhewe. Ngam. Aja ganggu kok. Aku ora ganggu yang ngono iku. Terusno, terusno. Ganggu. Bisa berapa? Ngambara ing ngawang. Nadamu iki lho nadamu. Aku ndak wis kandha. Aku anggere nyanyi iku mesti gogong dhewe. Nek ngimpi Takole wong basir. ngimpi. Ngimpi lho. Takole basir. Piye? Takole basir, basir. Sipira ben? Ngambara ing Ngambang Dhuwur. sepira lek 5. Ngambara ing Ah, itu lho. Kok sik kok? Ngambara ing ben ora patek ketara anu Pak anu gugah dipalarno. Ben ora patek ketara seliringe. Tung. Kayak ketoprak iki. Tangan ya Man ya. Ngambara ing ngawang ngawang. Delak nang Usah. lungtur. Ha, Usah. Kayak barongan ini. Ndung tak Ambil. ngenteni sik. Karo Ayo ayo Man. karo nembangi ku. Maju Man. Ayo, Man. Jajar. Karo semprong. Ya. Ya, ya. Ben kabar. Ora trimo tak semprong tak sumet bareng kok. Siapa? Siap. Ngambara ing ngawang ngawang. Ayo. Hanglangut bebasan tanpa tapi narapasing peka mendung ngitar jagat ngulandara ngelembarangu ngai gunung katungkul ngumbar gagasan satemati gawa ngimpi
Mekaten Lah, kula wau pas ta ora? suwantenipun Pas lho, Man. pas ayo men Sumpah lagi iki lho aku. langsung Siprat. oh sifat sifat. seripat Ayo. ya Iku bener. ya ayo Ya, ngimpi. ngimpi man Kowe sing nyanyi. Loh, lah sing bawa iki kowe kok. Engko nek cangkemku seliring neh. Ora apa-apa. wong apa yagane iso nututi man Sripi lambeane mrake simpi Ngono ning jangono gandes luwes wiragane alam lami sedap singset beso sanga tipu sono kasarayu masih kenyo tanku jiwa tak caketi aduh mesen sepet madu ora sranto tak gandeng mah lagumu yo sumpah lagi iki lak kok nyanyi bakat terpendam tenan man josip Ketok. syuk ya Kenyokan ya pindahap seri. munggah impenku Kim Kuciwa impenku kabeh mau hamo Pak Bongkrek Pak Yogo ejeng-ejeng jam 10 wonten Tayupan Teng Bunden semua so Sepuluh
10:08. Nah, njaluk dindingane tak bawanane. Karo pengumuman Bapak Besok. Yogo karo Nduk anu Jam ledek sing dipersiapkan Wis. kangge enjing-enjing wonten Tayuban teng Punden. Punden. Jam 10 tet wis ning kono. Wah, jih. Jam lah iya kowe masuk jam 12 teko kono dak wis bar. Jam 10 mang perintahe bos aku mau karekmu. Nek kowe ame budal jam 11 dak kono leh Dik. Lah aku ndonga ra darani kaya singkek aku. Ya wis kok diurusi bocah bola-bola. Iya bocah-bocah iki tak paten. Diurusi dhewe-dhewe. Iya. Solo bidalan monggo nyuwun dindingan. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja kunging kang bala kuswa Prabu Sananira lir surya wedal ira saka ing jwalanidi arsa madangi jagat kok mungup aning saucaking bukir merbabak bang sumirat kena soroting surya kena soroting surya nampek megolan gunung Seragam kan. Iya. gunung Sinden tesih. Sinden iki jane kok. Sinden. ya ya Timun sigarane lodeh salone yo yo ngetan belingulon dolone so ha iyo orek-orek
sawah sakmono brane. Besok ki umpama tak tinggal mati ki njur sing duwe iki sapa? Mongko nggonku omah-omah karo kowe iki 90 taun ora siji wae ora duwenehi anak. Lho, kowe iki kok ya kebangetan yen delok awakmu iki. Kok bisa sampean ki nyalahke aku to, Pak? Ayo, Ro. Sawang kok metengmu gede, meteng ki. Apa iso nganti ra duwe omah njur bojomu ora ngendi? Mboten gadah bojo. Ah, lah wong meteng iki lumrahe ya duwe bojo. Riyen kula gadah, nek kula niku ditunduk minggat. Mesake Pakne. Ngene wae, Nduk. Rene aku ki ora duwe anak. Umpama kowe iki tak pek anak ngono kepiye? Istu niku. Iya. Nggih murah. Ning besok yen aku wis tuwa ya ngenyek kowe. Nggih. Aduh. Lho. Lho, arep loro, Bos. Wah, kok yo bejo temen oleh anak, oleh putu iki jenenge. Ya muga-muga wae mengko iso nambahi rezeki sing lancar. Kene, Bu. Iki ponak jabang bayine wis gakne. Wah. Kabejan nunggu awake dhewe, Bu. Iki mang lanang Pakne delok go. Bagus kaya sampean. Iya. Lanang. Ini ya, Nduk. Pripun, Pak? Ayo iki tak wenehi jeneng anakmu. Rening lanang iki dina tak wenehi tenger Joko Susilo. Joko Susilo nggih. Saiki kono kowe godhog banyu karo ayo resik-resik jroning awakmu bar nglairno konang jabah. Titipke sampean ya, Bang. Nggih. Engko dienggo ngedusi bendang gede ya, Pakne ya. Nah. Ayo sampean yo gawe wedang, Pakne. Aku tak urung sarapan tak. Urung sarapan lah yo tak cepake ya, Pakne ya. Ono. Mesakno bayi tinggal dhewe. Cilaka iki. Yo, Dek. Iki bayine sapa kok? Cilaka. Walah le, mbok aja nangis, Mbak. Lho, Kakak Sukmono. Dek Suwati. Isu iki aku, Kakak. Iki anakku, Kakak. Kuwi anakmu. Ketenono. Bayi sing tak bobong iki anakku. Iki ngono ya titismu, Kakak. Titisku. Isyo. Ora titise Bati Subogo. Ora. Dadi rikala semono aku ninggalke kowe kuwi wis meteng. Aku meteng, Kakak. Loh, kowe ono perjalanan kurang ajar. Ayo. Kowe delok. Anakku iki lagi nglairke. Yo kok malah cedak dikit-dikit. Iya, anak. Ono Ono apa? Cedak. Ampun kamu. Nomno wong lanang iki bapake tinggi kula. Ya tenan apa Iki kok piye? malah tondo kok malah kaya ngono iki. Jare kowe iki wis ditundung minggat. Apa jenengmu le? Kula Sukmono. Sukmono. Nggih, Bener kowe bojone Tinte Sawah. leres. Jebul ngono kuwi dadi wong lanang. Ora tanggung jawab karo bojo. Bareng bojomu meteng mbok tundung minggat. Saiki bareng bojomu nglairne arep nyedaki bojomu neh. Teges kula nundung kalian Tisnowati menika mboten. Rikala semanten Tisnowati menika dijodoke kali priya liya.
Apa kaya ngono, Nduk? Nggih, Pak. Ya wis ngene wae. Tok ngono. Kula Pak. Iki Mas beneran. Kowe lak isih seneng karo bojomu to? Nggih, kula tresno. Wong aku kira duwe anak. Rene bojomu ki tak pek anak. Ya wis ora apa-apa. Kowe bagi karo bojomu. Kae sawah lan Tegal sakmono bane iki garapen. Kaya ngono, Pak. Ning aku yo meling karo kowe, besok yen aku karo simbokmu ki wis tuwa-tuwa ya aja mbok sia-sia aku tak ngengel karo kowe, ya. Sepisa meneh aku matur nuwun ya, Pak. Ya. Sampeyan berlopo aku karo bojoku. Kaya ngono wis mung sebodho ayo mbokmu. Ayo Pak Ne. Akad ning Tegal. Ayo kaya ngono. Sajake kowe kok kaya bingung. Arep ning ndi? Ya ora bingung lho wong pancen aku lagi golek bojo. Oh ngono. Ya ora jinarakan aku ketemu karo kowe. Sakwise aku weruh kelawan kowe, piye wong wadon kok ayu banget. Lah wong wadon lak ya pancen ayu, nek wong lanang kuwi ya bagus lak ya ngono. Heeh, Sopo bener. to jenengmu? Aku Joko Susilo. Joko Susilo. Banjur kowe sapa? Aku Susanti. Susilo Susanti. Mbok menawa judul. Lah kok bisa? Ngene wae, Apa to? ayo bojo-bojonan karo aku. Kok bojo-bojonan kaya dolanan wae. Ngono ya. Nek bojo-bojonan mengko yen duwe anak ya anak-anakan. Ngene wae. Bojomu. Bojo tenanan kepiye? Bojo tenanan. Lah sampean seneng aku ngono kok? Lho, tenan aku ora selak marang batinku sakwise aku ketemu karo kowe, rumangsa kadudut sak jroning atiku. Aku tresno karo kowe, Apa aku ya seneng tenan karo to, kowe. Kakak? Walah yen ngono ya ora bedane kaya aku. Aku ya seneng karo sampean lho, Kakak. Iki tenan. Heeh. Ora ana karana kapeksan. Aku iki wedi Lah kok bisa wedi? yen nyawang sandang penganggumu kuwi mabyor. Kaya-kaya wong saka kutha raja. Omahmu ngendi? Lawean, Kakak. Lawean. Nah, yen pancen sampean kuwi tresno karo aku, Heeh. sampean tak enteni ya Kakak, lamar aku ning lawean. Entenono aku. Aku bakal kondo karo wong tuaku Kaya ngono. nglamar kelawan kowe Susanti. Jadi sampean aja ngapusi tak enteni ya Heeh. Kakak, yen ngono aku bali dhisik. Entenono teko aku. Heeh. Wah. Bejo-bejane uripku. Ketemu wong wadon. Grenang-greneng kaya wong bento lele. Bento kepiye to, Pak? Lah grenang-greneng dhewe ora ana kancane ngomong kok sok Pancen aku bento, Pak. bento. Bentoku sakwise aku ketemu karo wong wadon. Heh. Ketemu karo wong wadon. Ono sak tengah ngalas. Heeh. Kok gak demit. Ora. Wong dheweke iki nambah lemah kok. Ora demit. Lah banjur Aku kondo. Lamun to aku kuwi seneng, saya-saya dheweke ngimbangi karo senengku, Pak. ya bocah iku ngendi anake sapa? Saka Kadipaten Lawean. Heh. Jenenge Susanti. Ora salah-salah saya. Ngojek dhisik kok, Pak. Mbok yo aja kaya ngono. Lagi krungu lawean wis. Jebobok muluku. Pak, nganti seprene aku durung tahu jejaluk karo bapak. Mung sepisan iki turutono apa sing dadi penjalukku, Pak. Lamarana aku. Lah nek ora tak turuti. Kowe becik aku yo temekane pati, aku ora bali ngomah. Apa iki? Kok ana mati-mati kowe mau apa? Sing kebangetan iku yo sampean kok, Mbok. Kok bangetan piye le? Aku lagi padudun karo bapak yo sampean mburi wae. Aku mau kebelet. Bangetan iki bapak. Gene. Aku kuwi duwe rasa seneng karo wong wadon kok. Terus karepmu?
Yo dilamarno. Ya ayo tak lamar, Pak. Ayo ayo. Gampang men, sik gampang men. Lah kene. Ayo Pak. Wen, ayo Pak. Ojo kesini-sini lho. Ora. Aku melu ya. Wong dhewe kok udah sama aku. Hati-hati, Le. Apik ya Pak ya. Apik apa nih? Iki kursine apik Pak. Iya le, wong sugih kok. Adane wong desa ya. Oke, nek kok aneh-aneh iki, Kang Mas. Aneh-aneh. Pasuryane kok ditutupi. Apa iki tamumu apa piye? Nggih boten salah ki mau kula boten. Ora kenal jan. Boten. Kok menawa mantanmu apa piye? Mantan apa kula niki boten gadahi mantan. Ya mung tresno karo Nggih. Bunda Mas. Tresno kula nggih kagem panjenengan kok nggih. Iya. Lho. Sik. Sik. Hei, Tak cedak ngene ya Pak. Betul mangsamu iki. Hei, Kira putraku. Mangsamu kowe iki sapa? Lho, Ger Susati. Pripun, Ibu? Kok cedak karo lanang iki sapa? niru anggere rumboke ya ngene iki. Lho kok saged? Lah ngono iku anggere ana lanangan mripate ijo. Ampun kurang ajar panjenengan. Sik to, Ger. Pripun, Ibu? Sliramu kok wani kecedak karo bocah lanang jene iki sapa? Menika Kakang Joko Susilo. Joko Susilo. Nggih. Banjur sambungane apa karo kuwi? Katresnan kula Ibu. Lho katresnamu. Nggih, ciptane kula Oh, pati sing lamar. Hei. Kok dhisik? Sila tunggu. Nggih. Nah, tuku tafsir tinggo to lele. Iki ana ing pendopo Kadipaten Laweyan. Nggih. Joning rondan kok diajikan kaya ngono kuwi. Lah kula niki pun kadung seneng Seneng ya seneng neng mawacara. wong ngaten. Sapa kang dadi aran? Kula Joko Susilo. Oh, Joko Susilo. Nggih. Kowe seneng karo anakku. Nggih, kula nggih seneng. Wajibe yen to kowe seneng lan anakku kudune kowe nglamar. Nggih, kula niki pun kalih bapake kula. Njur bapakmu ndi? Lah niki, Lah kene apa dadak ditutupi? Pak. Oh ya Kok to, dibuka. Pak? Aja ditutupi. Blereng. Kowe iki calon besan. Najan to wujude ngolo dikaya ngapa, yen to pancen anakmu lan anakku iki padha senenge duwening rasa sambung tresno, bakal tak wujudi ning aku pengen Ditampa niki. Iya, kok dhisik. Kok dhisik? Tak tampa ning ana syarate. Syarate Susilo. napa? Nggih, Aku mung pengen ngerti bapakmu. Pak dibuka to, Pak. Tenan. Jeluk meneh ditampa. Loh, kowe ora karo. Bajingan. Jebul iku mau sukmono. Dhewek ning nglamar ameh golek karingkian apa? Konderake piye to? Kowe iki putraku. Ojo tresno karo aku. Loh, ayo punen, ayo doyan. Sing salah kuwi dudu aku kok. Bapak, wis salah iki. Lah sakwise bupati ana ing Kadipaten Laweyan, weruh bapak. Lho, Ligan Pusaka bapak arep dipateni. Lah arti saktenane Bupati Laweyan iki. Mbok menawa sampean sing salah kok, Pak. Ora le. Bupati Laweyan Oh. kuwi tigasane mbok yo demenane mbok. Demenan. Demenan iki apa to, Pak? Kelonane mbokmu ya. Biyen kuwi tau dadi bojone Simbo. Mula lamun ra ditampa, sakwise weruh kalawan bapakmu mergo lara atine. Kakak. Bojone Simbo. Kakak Nalika sinau. Iki, Kakak. Pak,
tenan. Apa seneng Susanti tenan? Heeh, aku yo Kene lho, seneng, Pak. Mergo wong tuane mesti ora sarujuk lah ya to. Heeh. Ning sentong keloni sik. Yo, ayo Ti. Lah kok Yo, aja. Sani. Yo. Intisnowati mantanku saiki dadi wong melarat. Melarat wis seneng, wis mulya. Ora bebrayan wong loro saiki. Njur ngapa kan omahku? Anakku mergo mlebu ning omahmu. Anakmu takon ngeloni anakku. Piye? Takon ngeloni anakku. Oh, ngajani karo anake kok ala tumindake Lah bapake padha wae. Lah napa? Semono ya ngebut tresnane liyan. Tur maneh wong anak padha senenge kok ora disarujuki. Ora iso. Ora kala semono semateni. Grandal gagal ledur anakku to. Kowe nemong kuwuk to. Senane kok mlebu ya Kang ya. Sing bodho iki kowe mergo kowe wong saka desa ora duweni cara. Jeneng kowe duweni lelabuh sing kaya ngono bisa mateni brandal ana ing Gunung Kendeng. Kanthi nyatane kowe ora duweni bukti, aku sing Sapa duweni. wonge sing mentolo kuwi Pak Lekku dhewe aja nek kok mateni lho kok nugel gulune ya ora mentolo. Lah aku gorene go balik. Wis kena ping pira le? Durung, Pak. Loh. Kita buka. Sing suwe ya, Pak. Sing suwe untumu ngono. Ayo ndang rene. Apa Kilo kowe pengen bukain ngalap teko. bondo donyaku? Aku ora butuh ngalap bondo Nanti kowe donya. anake bebesan karo aku. Iki anak padha anak bocah padha Sloyo. bocah. Kanggo sloyo apa piye? Ora butuh bondomu. Tenan. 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 Aku garap sawah hektar-hektaran tak tandur tebu. sawah. Wis kelakon. Kelakon, Pak. Oh, ae kelakon diprawani Loh. Jokoku. Jek. Ki mau diapakno wae. Kula Rama. Iya. Walah, kula dirangkul, diambul, dikeloni. Wis ilang prawanmu. Hai, Sampun. mateni wong. Wis sak ono Wis kuwi. dipanane arep apa kowe? Ya wis. Pak, jebul kaya ngono rasane lagi sepisan iki ya. Ini Pisan sengamu. Sukmono lan kowe ya aku sarujuk. Konmu nganakake pisanan karo aku. Aja nganti kowe cengkah lan aku, aja nganti sujanan lan. Ayo aja pisan-pisan ngirik bojoku meneh, Ora. bojo. Bojomu ayu bojoku kok. Ya blengah-blengah Bojoku saiki bojomu. blengah-blengah lemu kok. Saikine punjere ngono kalebutan ana ning kowe. Iya. Sing mungkasi ya kowe. Ya anakmu ae tak wakilno karo anakmu. Oh, anakmu Ya ono sing kena mergo iki sing bakal ngintir ana ing kaya ngono pas Iya. kai. Ayo le. Dirampungi. Mangke riyen niki wau lelampahan apa? Kowe iki ketoprak kok turu-turu wae. Lah, nggih, kula niki nggih pajar ora diremet. ngerti lelakone. Napa niku? Geger brandal Gunung Kendang. Oh, geger ya. Iya. Nggih. Nyuwun medal salah. Iya, ngono le. Nggih ngaten menika lelampahan Dampingi. geger brandal Gunung Kendeng. Menawi wonten kekiranganipun anggenipun babar cariyos menika. Sedaya sagotrah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saya malih ingkang Bapak kagungan kersa sak sampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala dipun paringi kebagas warasan. Amin. Cina keto marang rejeki ingkang lumintu. Amin. Tenebih ana marang sengkala. Amin. Tolak balak padha sirna. Amin. Ngiras pantes gembul bujana miwoho Andrawila. Sampun